Ayo Torin, suwi men terus pas ini. Lan cirose dindarien. Ya dudu wong loro to, masa wong loro ada tak perintah ya salah siji. Nggih. Pamintaku kang masita Yen langgam muni ketok le alusan ya yo. Heeh. Neno. Ya. Ririn Dinda, lek Dinda ki sik tas metu sekolah. Ya. Tas metu SMK saiki ya, Nduk ya. Nggih. Iki wis lulus, genah lulus ya. Sampun alhamdulillah. Ya, neruske apa ora? Insyaallah. Ya. Wis kenal wong lanang? Dereng, Pak. Ya, aja kesusu pacaran lho ya. Nggih, lha teng napa? Ya sik ditekuni lek neng seni. Oh, ngaten. Umpama duwe seneng karo wong lanang, aja sembrono dhisik. Mergo wong wadon ki nggene wadi. Lek wis ilang utawa rusak ora iso bali. Oh, nggih. Dadi wong wedok ki nek tengere beda karo wong lanang. Pripun tengere? Lho, lek wong lanang ki senajan wis tuwek kaya Pak Eko ngene iki mamane. Iki ngaku Joko ngono sik pantes. Lho, Joko tuwek ngono lho maksudnya. Heeh. Ning nek wong wedok kuwi ning tengere ngono lho. Nanti. Dadi umpama kowe sirisiran ya mung cukup sirisiran, lek urung diresmekke liwat agama lan negara aja nganti sembrono. nggih. Umpama sirisiran ya cukup dolan. Dolan. Umpama ujug-ujug enek setan sing leboni aja keblasuk rono. Ditul-tulne tok ae ya. Ditul-tulne. Ditul-tulne maksude rasa. Napa niku? Rasane kuwi lho. Rasane. Untuk. Iya, lek Ririn aku wis gah ngomongi. Mboten sah diomongi kula anak bayi kok. Iya. Dan. Kowe seleramu ya dhuwur karo wong lanang, Rin. Napa, Pak? Ya ora Maksudnya nyapa. wong lanang dhuwur ngoten to? Ndak, maksudnya ki Pripun? seleramu ki ya seorang lelaki yang penuh wibawa dan penuh kebijakan ngono lho. Lah pripun lek enten prangge ngoten? Iya, ya. Ah, Ing sarina iya. Rin, sampean nek ngene Mas Dar sing ngebas kuwi no kuwi termasuk wong bagus apa wong Nggih, nyeneng? bagus wong awet enom ngoten. Iya. Iya. Dadi Niku termasuk Joko tuwek niku wae to. ya ora. Kriteriamu ki lek nyawang wong bagus ngono piye? Diarani wong simpatik utawa wong nyenengne lek kanggemu piye, Rin? Nggih kados Pak Dar ngoten niku. Nggih. Sumpah ndak liyane. Tenan, Pak. Iya, Liyane Pak Yud. Jo kuwi sumpah kuwi wong loro ati nemen ya. Loro ati napa to, Pak? Nganti lho. Iya. Lek Dinda ki kriteriane wong bagus ngono piye, Din? Awakmu, Din? nggih sing penting lanang, Pak. Wah. Sing penting lanang ya. Lah bagus lek nek setri napa nggih sida bagus. Oh iya. Maksudmu Pripun? bagus lek ndak lanang ngono piye? Nggih mboten tentu bagus. Iya iya. Jadi sing kok goleki lanange ya. Nggih. Goren ka ya lanang.
Sapa? Gurin. Guren apa teko iki? Nggih mboten Dek wingi teko, Oh iya Pak. ning Ponorogo. Nek kene ya mungkin. Iya. Datan kinggang Wah, wah. Aduh, caketing Ati. Yen cedak Yen cedak tansah mulat. Kuwi bocah musik kok ketok seneng iki nyambut aja. Nenoe oe. Ya. Sida asih Bindo mimi Erin. Pindha mimi lan mintuna Nano. Hayo bareng kang masana tepi wajib Diunggane. Sido asepa rayan tampane mburi ketok tuk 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 gleng neng gleng. Gane Mas Lutuk. Ya, gane Mas Lutuk. Ya. Sido ase Sida asih balinan, balinan, balinan. Yo. Hey. Buka celuk. Aku kang setya satuhu. Monggo. Aku kang Ceples persiapan lho, Ples. setya satu
kejaba wilujeng dalu sedaya ingkang sampun kepareng rawuh iki sing saka streaming akeh sing do mirsani. Ya, ana sing komen ngersake utawa ngaturke salam, paring salam. Assalamualaikum Mbak Eko, waalaikumsalam. Sugeng dalu mugi Ki Eko sak rombongan pinaringan sehat lan panjang yuswa. Kula nderek mirsani Ki Eko sak rombongan saking penggemar Mojokerto. Nggih, terima kasih. Enten maneh sik sijine. Ya, sugeng dalu Ki Eko. Kula Wawan saking Sleman sak kanca Klaten Cikarang Bekasi. Salam rahayu, rahayu. Nggih. Iki diwaca jenenge liwat streaming iki mirsani tenanan ketok ya. None nano. Ya, diteruske ning ninggal katresnan ya anak wadon Ceplis ya. Neno neno ya. Mugianto berkahing widi Hae.